Ilakno. Kak. Wah, niken iki begini kaya kucing ya. Permen karet buat jemut iki kok. Tekan ku lho. Kok geret. Ora apa-apa ya permen bekas wong ayu. Nah gitu. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindro lek kancamu cah blura kaya. Oh dhewe aku iki nyapu ya nyapu nek aja ngentut to. Lah nyapu kok mantut ki lho. Masaku oh. Lah kula kita jenenge penting jarak jawab. Bagus ini. Oke, duduk ini bagus. Duduk ini. Kenapa dia peluk-peluk lagi? Bok. Kang hitung ya Nduk, ya ini kok. Mulai hitung ditinggal turu ya kanca-kanca. Nggih, sebenarnya masih semangat kali anu Mas Uncek udah kundur iki. Nggih. Semangat. Kula kan batin to, Pak. Heeh. Tasih enten sandale bocah cilik iki sop. Lah iya, baru tak cilik delok wayang ya ini kok rung mulih tibae. Iki nenggone ning kono to. Kok tibae to. Witekno tirakatan nyuwun Trek Gusti. Wis tanggal iki ini kan sapa adikmu kan sing cilik sapa? Iya. Nadia kaya. Ayo cilik iki kudu tirakatan men wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian ngono lho. Jadi Sakit dahulu, senang-senang kemudian. nah, pepatah mengatakan seperti itu, senangin bu. Iya, tapi kok ora positif thinking ki. Iya. Jadi harus optimis, cah bagus aja nanti mimisen, ngono lho. Apa pesimis, kok mimisen. Mimisan. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, Wong perlu, apa perlu. ini kan urung kundur kok mosok ora marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ini kan mau wis kereneng. Lho, rene yo ini kan itu tamu Maksudnya raneng iki kena meger sehat. Aku mau kan nuk nang kono. Nuk nang kono kan tak ketok. Oh, nang ketok. Ada mah janjiannya nek limbuan mudun ya. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener. Heeh. kategori mergo apa lho? Ya Mesake Pak sakit apa? Oh iya lah kene papa lha kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Karen. Pak Kareng. Apa bapakmu kok yo Pak? Terus D. Dek masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Aduh. Mbak. Mbah lho masamu anakku bapakmu kok piye? Oh ya wis anu, Reng. Oh ya. Lah opo opo salah. Ah, rewel sowan Pak Nar. Salah kono salah. Iki ya tanda wong lawas lho iki. Menang-menang aku cilik kok tuwa lho. Tuwa piye? Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, reca gladak. Asaku. Wah jan mongso gara-gara kula kayu. Kula derek penjenengan diatur dulu iki derek kepala. Kuntur sing padha kepala nang gani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya. Nggih. Nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Matan iki. Ponakane ya kuwi mek-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika.
Buat aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tebakin apa lek matan lho. Monggo kula nderek napa langgam napa sineman? Anu langgam mawon. Langgam Ada mawon. jineman mau. Jineman to. Anu Anu sapa? Dalange sapa? dalane sapa kok melu-melu. Dalange niki. Dalang melu usul. Aku ya usul kan apa ya matur. Lah wong dalan kok dijak rapat ki lho. Kuwi ngawur dalan kuwi pangoso kono ning panggung kok jak rapat ki lho. Nggih. Mas aku. Napa yo kena kelek? Utakane mlaku karo iki nengkel ya rumah aku. Lah kan keleke ucek ning. Iso telek iso ning aku ki apa-apa aku makjrit, aku makjrit kaya Coba, coba. Ada wilakno. Gak. Wah nek iki begini kaya Nek kucing ya. Lah permen karet badimut iki kok. Tekan ku mau lho. Kon geret. ora apa-apa ya permen bekas wong ayu kok iki. Ah, bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya tangi turu kecing. Dari sapa? Tangi turu banget. Ini kan begini jatuh oleh dolanan. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayangmu. Ini kan Fakta. lho iki kan gitu-gitu kan ngomong lho gara-gara kowe lho cek Ora kan itu masih liyane. Mbak kok ngawang gitu. Wis dijal. Ayo tuh. Ya, lah no dimunyo. Apa itu? Iya no, ini suka paling suka wonten dalem Pak Nardi. Nonton nek Pak Nardi nika piantun budaya lho. Men tau lho wayangan seperti ini. Orang lewat semangat. Setiap awake dhewe kan tau ini barang ini kan lho. Mila. Lah, zaman karo Abah Kirun. Karo Afi Mimi. Nggih. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki Jainal. Jainal ya niki. Jainul. Enak omas besare. Iki Jainal. Ini racet dong. Ngomong kedadak bablas e. Ya ora apa-apa. Ya iki menungso kuwi ngantuk iki jenenge manusiawi. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pedang nggih, Pak. Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, nek demikian suami ini malah elek. Oke, alhamdulillah. Coba, tentangin apa? Manut ini. Langgam, Oh iya no. langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enak kan langgam nyemek-nyemek enak langgam nyemek-nyemek. Enten. Iya. Impenku mawon. Lho. Impenku sing Cuk enteng. impen iki ono-ono, impen iki mau beli kuwi apa sih? Impen kuwi pernikahan. Dek mau, dek pernikahi. Oh, dek begini. Apa kowe dek? Dek pernikahi. Lurung. Wajib jam 1. Mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi ae. Ya. Gue Iya, saya ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Dek, Mas Nanang. Wong nanang Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani kok wayangan nang daerah sing kena dijago susulen cah bagus jare nanang merem nyanding ya kuwi Apae? iki ya sing ndang yo ikun ngono ya ikun nanang. Wes Apa iso ngendang jajale. Nang, nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawan to. jawabno. Nang iso ngene gak bagus. Ora ngono. Ya, memang bawani ya kena. Mangsaku. Bawani? Lho, weekend iki luas pokok bengi iki kanca-kanca iki sebetulnya ngancani awake dhewe melek. Nah. Ya wis dadi ini ya. Kowe weekend pamane ngimpi buruk, wis dadi ini. Oh. Ya. Mimpi buruk, maksudnya buruk. Dikejar setan. Iya. Nah, jadi. Kiraku Uncek ngawur malah aku dhewe rokok uncek cerutu lho. Itu apa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa Lek wae kok? uncek. Lho rokok kok kan. Bulan. Bohong kok. Lah. Bu, telo lagi lah, gak telo lek uncek. Baru mau kaya cerutu mas mereka dawa. Ano? Kayak uncek. Enak lho, wayang saiki iki dalam nyambi iki lho.
pelawak nyambi meneng domong ya boleh. Sini nyambi nendang ya boleh. Oke no. Betul no. Kiraku. Terus sih. Cara wayang nopo kabar? Sri Kandi. Salintri kok. Salintri. Lah nopo? Sri Kondo. Sri Kandi kok Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane mimpi mlakune ndak. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana iki ya Niken Salintri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati iki ora eneng. Ngendek. Aku ki pemawayang ki ya. Ikan Salintri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salintri. Salintri. Slendro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu. Niken Salintri. Gawakne. Cat bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa kok, Kan? Hah? Jamune sapa? Jamune Salintri sapa kan? Ya dikawani ngono. Di kopi apa dipateni? Goro-goro Tandane anak ini kan mau asline kan mau gowo ki lho. obong sapu. Aku ngopo? Aku tahu berkali Bakar. percaya iki biyen tau tak bong ning ngene buwi ngene ndi iki kok. Nanti kayaknya karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimun pokoke kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Topengnya. Apa nih? Allah nabung. Kono orang aja. Nyapu ya nyapu lek aja ngentut to. Lah nyapu kok mantut ki lho. Masaku Aku kita jenenge dokter. masaku. Nyapu yang disakoni iki rokok. Ora dirangi. Aku bagian lopo kok jadi. Layang Ginawa Maruta. Iki lak asline bawane apa semua ya? Apa ya? Kolam. Bawane napa iki? Angdani. Lah, mosok Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Ayo sing resik lho, ning lek resik bojomu brewok. Terus. Iki gudekku ya. Oh, Kok leken laler gudek kok dipupuk tak kira laler. Ya. Rasaku Mbah Gun ya, Mbah Gun Dontong. Akan setia tuhu kalian putut manggung. Nah, Bagus. terus
bicara krungu semoyo muntake ngrungokne bawane niken model kaya niken iki bojone lho rek gatekne gawe aku ki mboten gatek kene iku lah wong aku nyapu lho kono kok malu srek ngrungokke mriko Pak Nabi kok ya kete nyapu to Pak ora apa-apa nyaponi penyakit nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger wae rase terus elingayen lalu tok Pak mulane aduso maknya katratus oh ya ini ngomongane adem ki laler ki yo ndelok wayang mboten kula mau ketemplokan Lek uncek ngono lho laler muncul ki rajane laler aku kok banget ora lah ya elingayen ya Kledang lekae puncak iki manut jenengan wong bengi iki saorane kaya penjari tak kene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut jenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke, iya. Aku Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila. Nano. Oke, manut. Ya. Sini takui. anu wae Iya, dek mau bengi wae Wis bawane. Ya, impen wajah. nah wis kuwi wae dek mau bengi aku turu ngilerno Golek sing pengasih. Penting jarak jawab. iso Mas lah piye puncak alus iso kekinian iso
Mau multimedia. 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 Multifungsi. Yo paling ora oloran. Apa kuwi? Oloran. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwe remen ngeten iki. Ngeten apa? Luwe ayem lek pas laga dapat sineman ngoten niku wae. Luwih minggu lek mirasa. Nggih, luwih mirasa. Ya. Dasar sing joget ya besus karo kadoan ora ketok ning besus. Besus iki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Berarti ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik, tenangan trik. Mandekmu get-geti kancane. Rime pakem rime. Ya. Rime pakem rime. Iki acarane pirang-pirang kok nikah iki. Iki mau Pak kula mengke badhe Mbak. Ah, mending ala dhisik.
Ya sing penting pokoke mangke seger waras ya nduk, aja to suwe lho Kak. Ketemu ning tetepe saling interaktif saka kandulan. Saling ngobrol. Ya cuma dinongo kaya cek Mas yo suwe ra petuk kang iku ya ora masalah. Ora masalah, apa tidak petuk ke TikTok. Tapi